Lur, kita dob Ayo ta discip bareng moro bareng net latinop party, utawa mati, nanggal kawu gusti. Benerang katpa pasukan, menang tanpa kesaktian apa ajian, tanpa kemewahan. Lur Perjalanan nang para tise sing delikui rasane kaya dolanan cinta sing kepak rintangan. Wiwit lewat sawah, ketemu sapi nyebrang nganti pocang gawa layangan segede truk. Dalan sempit, Sinyal hape raib, nek pengen weh anan kudu posisi yoga. Tapi ojo kesel disi, sepen tingkungan, alam gawe kejutan. Mobil ngebul, menebang muntah, tapi ketawane podo jeblu. Wisatanya durung katon, tapi suasana wis ngopi ngilang ake setengah stres uribmu. Para disi sing delik, tulen orang mung soal tekan, tapi soal cerita. Sing penting, ojo lali, nek wis tekan, selfie karo banyu, lan guyu karo kenangan. Wes tekan rek, iki loh gerbang jurug sidok. Rasane koyo mlebu donya liyane. Sing digawe khusus kanggo wong-wong sing stres mergo kerjaan, mantan, utang lang, lan sinetron sing gak rampung-rampung. Gerbangnya saka beton, dihias jamur lan lumut karo tulisan selama datang sing huruf tene wis kewer-kewer dipangan angin. Klasik tenan. turunnya melebu, disambut tukang parkir sing matanya lebih jeli timbang CCTV. Nang pinggir, anak ibu-ibu jualan gorengan kriuk, kopi saset, lan topi anyaman model. Bapak-bapak tuku topi mungka nutupi kenyataan, rambutnya wis kayak padang savana, gundul garing. Langkah salangkah melebu, semilir angin naprak pipi, wus ambune campur wedang jahe, minyak kayu putih, Tan sandal karep sing wis kekehan mlebu banyu Atmosfere curug wis ngundang re, Melbu orek Yen ra ngerti nikmati dolan sing sejati Ya wis rek butuh dolan sing kocak, Seger Murah Lan isu ngilangake mumet Ayo Dolan nang curug sidok Curug sing orang mung nambah foto galeri Tapi nambah tawalan ketenangan patin Tekane gampang Pulangi ogah Karepmu nginep wae. Curuk Sidok. Tolanmu, ngakakmu, bahagiamu.